Sugeng enjang Bapak Ibu para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Kepareng kula CL Mirmaningrum maosaken renungan padinan sadar dinten Senin 23 Maret 2026 kanthi jejer Etuking Gesang. Waosan kapethik saking Jabur 123. Mirungganipun kita maos ayat 11 mekaten. Duh Yehuwah, kawula mugi paduka gesangaken margi saking asma paduka. Nyawa kawula mugi paduka entas saking karibetan demi keadilan paduka. Mekaten Jabur 123 ayat 11. Ing lelampahaning gesang, kala mangsanipun kita mrangguli peranganing gesang ingkang saestu awrat. Tuladhanipun nalikanipun jagat tinempuh ing COVID-19, sedaya sami ngraosaken kasangsaran lan kaprihatosan. Kathah usaha ingkang tutup menapa dene bangkrut awit wontenipun PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Kathah karyawan ingkang kapeksa dirumahkan badya karana PHK utawi pemutusan hubungan kerja menapa dene nyambut damel wonten griya kemawon WFH. Dereng malih kadugitanipun ingkang sinanggi awit wontenipun brayat, sanak kadang, tangga tepalih lan ugi rencang pladosan ingkang sami kapundhut margi ketaman Covid. Saestu ndadosaken giris lan semplah. Mekaten ugi ingkang karaosaken juru mazmur nalikanipun gesangipun tinempuh ing mawarni-warni karibetan. Jer putranipun kinasih inggih menika Absalom ingkang dipun kadang-kadang saged nyengkuyung ing karaharjaning bangsa, malah sami mbalela lan ngancam kepareng badhe merjaya lan nglengseraken Daud saking kalenggahaning minangka ratuning Israel. Panyuwunipun Daud dumateng Gusti Allahipun murih saged lestari gesangipun dalasan enggalo Gusti Allah ngluari gesangipun saking sedaya karibetanipun. Sanyata panjurung pitulunganipun Gusti Allah nyata tumrap sinten kemawon abdinipun ingkang kepareng pasrah lan nyadong panjurung pitulunganipun Gusti murih lestantun gesangipun. Sami kaliyan lelampahaning Nabi Elia nalikanipun rangguli pepes lan semplahipun mbok rondo ingkang larenipun estri ketaman sakit lan pejah. Mekaten ugi Paulus ingkang mrangguli sawijining muda taruna ingkang nama Eutikus ingkang awit mirengaken pangandikanipun karaos ngantuk lan dawah saking tingkat wusana nemahi seda. Sedaya sami nyadong gesang murih ingkang pejah sageta gesang malih. Sanyata Gusti Allah ingkang minangka etuking gesang miyarsakaken lan jurungi pandonganipun satemah ingkang pejah saged gesang malih. Jer saestu etuking gesang namung Gusti. Amin.